Qala li ahlihim kuthu inni anastu naro la'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min syati'il wadil aymani fi buq'atil mubarakati minas syajarah ayya Musa inni anallahu rabbul alamin. Falamma qada mongko semangsane ngebarno to nyelesekno sapa Musa nyelesekno al ajala ing batas perjanjian, ing batas akad ya, batas akhire akad. Aero yahu tegese batas akhire ngengon wedhus. Wa te al ajal ku samane niku 8. Mun semoco samanin 8 disamin. Au asru sinina utawa 10 tahun. Wa te asru sinina iku al-madhulu sing pantes disangkano sapa apa bi al, maksude pantese iku Musa iku dianggap nyelesekno nganti 10 tahun, ora mung 8 tahun. Wasaro lan lumaku sapa Musa, lumaku bi ahli klan ngajak keluargane Musa. Manane zaujati iki tegese bojone Nabi Musa. Bi'idni abiha kelawan untuk izin bapak zaujah, yaitu Nabi Syu'aib. Nahwa Misra lumaku menuju arah Mesir. Ya Mesir sing sakniki. Anasa mongko ngerti sapa Nabi Musa, absara tegese ngerti sapa Nabi Musa min ba'idin saking arah sing adoh. Min janibit turi saking sisi gunung. Utai tur iku ismu Jabalin, iku jeneng gunung. Gunung Turi Sinan. Nabi Musa ngerti to pirsa naron ing nar, ing cahaya, ing nar, soe nar ing ya cahaya atau ing napa? Ya soe cahaya mana di geni ora pati geni. Kala dawuh sapa Nabi Musa li ahli maring keluargane Nabi Musa kusu. Menengo sira kabeh utawa menengo sira guna ing dalam kene. Ini sak temene ingsun anas tu ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa ingsun iku ati iku bakal nekakno ingsun kum ing sira kabeh, kum ing sira maksudnya minha sangking iki lanar bi khabarin kelawan kabar, kelawan petunjuk ani toriki sangking dalam. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa iku akhtoah iku teman-teman nyalai sapa Musa ing torik, maksudnya kesasar. Aujat batin utawa paling gak ana geni iku entuk anget-angetan. Manane napa cara seberkas napa api ini lho napa? Bitas lisil jimi kelawan kewaca telu jimi jadwatin juzwatin juzwatin ekit atin tegese sak potong wasalatin lan sak cunukan iki kuwi namane sak cunukan kados napa ublek-ublek riyen ngoten wis pokoke entuk sak genenan iki minan nari saking geni la'alakum nauna sira kabeh utas toluna iku iso gawe padang-padang to gawe apa ngono anget-angetan itu apa ngarepe geni dede no perapian no api-apinan tapi ora usah ngobong maksudku nang nyemplung ono kok basa teng Pantura kok foto nopo to dede nak dede sering ngene mboten liyane dede sing parek apa di Budian no Budian wis mbok pokoke ora nyemplung jelas ini tas-tatfiuna tegese nopo pokoknya lu bediangan gitu, ben anget itu lho sopo siro wato uteto iku badalun dadi badal minta il iftiali sanging ta'i wazan ifta'ala min sol ya binar bikasrilam wa fathida sangking mudore atau sangka mati sol ya binar itu masalah nahwun falamma ataha mongko semangsane nekani sopo Musa ing nar nudia mongko ujug-ujug dan undang sapa Musa min syatil wadil aiman sanging sisi arah gua utawa lembah sing kanan ajani bil wadil aiman iki sisi napa lembah sing kanan di Musa ke Musa maksudnya sanging arah Yordan utawi arah Israel menuju Mesir berarti kanane kanan posisi Musa madhep ngulon fil buqatil mubarakati ing dalam tanah sing diberkahi bukah manane tanah al buqatil mubarakah manane tanah sing berkah tanah sing diberkahi li Musa ke Musa kena apa kok dianggap berkah mergo lisimai krana oleh krungu Nabi Musa kala mawahi ing ngendikane Allah fiha ing dalam Turi Sina oleh krungu minas syajarati saking uwit
pokoknya maknane sitok-sitok. Lafat minas sajarah itu badalun dadi badal minis syati'in sangi lafat syati'in bi'adatil jari kelawan baleni huruf jar. Maknane linabatiha tegese krana tanduran tetukulane ikilah sajarah fihi fil jabal atau fihi fil wadil aiman. Wa yauti sajarah ku sajaratu aitab au alik au ausat. Wes ora sak maknane mari bodoni wis mesti ra ono ning Jawa. Mbok maknane ringen malah ribet. Soale ku wit-wit bangsa sing tengene timur tengah. Nggih pantese zaitun nggih boten, tin nggih boten. Niku wong sing arange bingung nak ke atap alik ausat. An tegese kelakuan mufassaratun te mufassiratun tegese an iku nafsiri an mufassiratun la mukhaffafatun an ning kene iku an sing mufassirah sing nafsiri dawuh utawa jumlah sedurunge la mukhaffafatun ora kok an sing ditakhfif sangka anna. Ya Musa ini saat temen ingsun ana ya ingsun ka Allah Rabbul Alamin kang mengerani sak alam kabeh. Wa an alqiasa lan yen to numibakno sira to nyeblokno sira asoka ing tongkat sira fa'al ko ha mongko numibakno sapa Musa ing asoka. Wa Nabi Musa nggo tongkat warisan ing Nabi Syuaib. Falam maro'aha mongko semangsane ningali sapa Musa ing aso tahtas ingkang gerak-gerak apa aso tataharraku tegese gerak-gerak apa aso. Kaanaha kaya sedene aso iku janun iku ula sing cilik. Wa ya tijan iku al-hayatu iku ula as-saghiratu kang cilik. Jadi gerake cepet mergo min surati harokatiha saking cepete gerake ikilah hayya. Wala mengko mundur sapa Musa mudbiran hale membelakangi. Dekne lari menjauh sangka lari ku hariban tegese lumayu minha sange hayya. Walam akib lan ora gelem belok kanan utawa ora gelem balik sapa Musa elam yarji tegese ora bali sapa Musa. Jadi keplayu. Mulane kiai wedi ya oleh Nabi Musa ngene apa? Wedi. Mulane wong kudu ngaji. Kiai go tongkat ya oleh ora sirik wong Nabi Musa betul apa? Tongkat. Jadi nek nggawa barang sirik Nabi Musa. Sirik mergo ngalor ngidul betul apa? Tongkat. Tapi nek akeh lha iku repot contone mergo Nabi Musa ora go akeh gawane napa? Tongkat. Kulo untuk warisan ning bapak nganti saiki ya tongkat. Niku dolan anak-anak kula. Mbok tuku ya kena. Larang. Penting ora sirik wong Nabi Musa ge beton apa? Tongkat. Tapi yo coba percaya yo makhluk wis pokoke digowo ngono. Ya Musa he Musa. Akbil madhepo sira wala takhaf lan kowe ora wedi sira. Kowe ora usah wedi. Inna ka satune sira menal aminina iku setengah saking wong sing aman. Gak apa-apa. Usluk nglebokno sira. Adkhil sing nglebokno sira ya daka ing tangan sira. Al-yumna kang kanan bima anal kafi lan nggo maknane mok saepe-epe. Mote epe-epe sing dilebokno ora kabeh. Fi jabika ing dalem saira. Fi jabika wa tajib utukul komis. Iku sae napa baju kurung to sae klambi. Wa akhir jalan ngetokno sira ha ing kafaka takhrut sangka bakal metu apa kafaka khilaf mahali berbeda ni perkara kanat kang ana apa alya kenapa al-kafu ali kanat kang ana apa ikilah yat alaihi ing atase iki minal udmati saking merah sing krana ya kemerah-merahan udmah kemerah-merahan beda ahale putih min wirisuin kelan tanpa sebab penyakit eberosin misalnya penyakit baros fa khala ma kang lebono sapa Musa ing yat akhir jalan ngetono sapa Musa ing yat tuti khalisum larat apa yat kaswai samsi kaya padange srengenge taksal basar to tuksil basar Rosi ayakhsa tawa akhsa yuksi sami taksa faghassaha ma ghassa. Terus mutaadine saged napa? Faghassaha ma ghassa. Berarti ghassa yughsi itu ghassi kang iso napa nutupi utawa napa menyelokan apa ikilah napa wau tangan nggih no tangane wau albasara ing peninggalan. Buat mulan ngumpulno sira ile kamaring sira janahaka ing sisi sira sisi lambung sira minar rohabi atau minar robi saking kena wedi bi fathil harfain minar rohab sebagian kira orang minar robi tapi napa minar rohab bisuku bi fathil harfain nah kira kita napa buat mum ilaika janahaka minar robi nah niki bi fathil harfain berarti napa rohab wa sukun isani lan sukune sing kedua ma fathil awal berarti rohbi kados kira kita wa damilan dumai awal ail khaufi itu keseweti al hasil kang hasil min idaatil yati saking padange tangan
bi antat khulaha gambar bi antut khilaha gambaran tong lebono sira ing yadaka fi jaybika ing dalem napa saira fata udam kembali apa yat ila halatiha maring keadaan yat alu kang pertama wa abara la utawa abira lan den tembungno anha sanging yat bil janah kelan janah kenapa yat ditembungno janah janah maknane suwiwi li ana kron sak temne yat lil insani kedhe manusa iku kal janah kaya dene sayap lito iri dinisbatno maring manuk nisbate manuk ya jenenge sayap nak manusa jenenge tangan padhanika mongko utawi mengkono-mengkono ikilah napa asolan yat bitasdid lan tasdid fadhanika wa takhfif lan takhfif fadhanika kados kira kita fadhanika sebagian kira apa fadhanika nggo tasdid ail aso tegese tongkat wal yadu lan tangan wa umma ta al aso wal yad iku muannasani muannasa karone wa inna madzkiram sing den mudzakarna apa al musyaru perkara kang den isyarahna bi iklan al ilahi maring aso lan yad apa al mutada merko ditadkiri khabari koron mudzakari khabari mutada mestinya mu'annas tapi dia mudakar mergo ngimbangi khobar sing bentuke mudakar iku burhanane iku dadi bukti karo mursalane kang den lepas karone mirobika sing pangeran sira ila fir'aun maring fir'aun wa malaihi lan bolo-bolone fir'aun innahum satamne fir'aun lan sabala-balane kanu ana sapa fir'aun lan sabala-balane ku kaum fasikin kang fasik kabeh kala dawuh sapa Nabi Musa Rabbi dokenan ingsun ini satemne ingsun kotal tu iku mateni ingsun minggum saking wong-wong Kipti atau minggum saking balane Fir'aun nafsan ing siji nyawa wa te anak wa te al maktul iku al Kipti wong Kipti ejibin lho Kipti asabiku kang dhisik fa khafu mongko kuwatir ingsun uti ingsun ayak tulu yen temateni sapa wong-wong Kipti ni ingsun bihi sebab aku mateni bihi bikotli lagu wa akhi te dulur ingsun rupane Harun wa ya akhi Harun afsahul wa fasih mini dibanding ingsun apane lisanan manane wa fasih abian itu kese luwih jelas fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan hu ing Harun mai serta ingsun ritan khalid dadi penguat muainan tegese khalid dadi pembantu wa fi qiraatin bi fathid dal bila hamzatin fa arsil hu ma ya rida diboten ritan tapi napa rida yusaddikuni atau yusaddikni mongko benerno sapa Harun ning ingsun bagian kira yusaddikuni bil jazmi iklan jazm fa arsilhu ma'yarid ay yusaddikni nak kira kita fa arsilhu ma'yarid ay yusaddikuni nak diwaca jazm kados niku lho tengene surat Maryam niku fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub sebagian kira akan yarisni wa yaris min ali Yaqub mergo normale iku nak ana jawab sangka fi'il amar iku jawabe nggih melok napa jazm misale kum ukrim lak misale kum ngadeka sira ukrim mongko mulyana ingsun maka maring sira dadi jawabul jazmi nggih jazm tapi sebagian qiraat ditakdir dadi khal lan kita nak maca napa fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu sebagian qiraat napa yarithni wa yarith kados niki fa arsilhu ma yarid ayusaddiqni bil jazmi kelawan nopo jazm nak diwaca jazm berarti jawab pun jadi jawab doa jadi jawab doa gini doa farsihi wa fi qira'atin anggam siji qira'ah bi rafi lan rafa wa jumlatu te jumlah qira'ah rafa iku sifat uridan dadi sifate lafaz itu ini saat temen ingsun wa akhafu qadir ingsun ayu katibun yen tonggorokno sapa wong akeh ingsun kala dawuh sapa wa taala sana syuddu adudaka bakal ngontok ingsun adudaka ing sisi kekuatan ira manane adudaka iku napa jenenge bau sira manane bau ya pokoke kowe tak kuatno muka wika tegese nguatno ingsun ka ing sira bi akhika kelawan ditulung dulur sira wa nasalan gawe ingsun laku maring sira loro sultanan ing kekuasaan wala batan tegese kemenangan pala sulu namung ora iso nekakno sapa Firaun lan sabalane ilaikum maring sira loro bisuin lan elek idaba budalo sira loro bi ayatina kan bawa ayat-ayat ingsun antuma te sira loro wamanan wong itaba kang anut sapa man kumae sira loro iku al-ghalibuna iku sing menang kabeh lahum maring Fir'aun lan sabalan falam maja'ahum Musa bi ayatina bayina iki kula terangaken nggih terus kabeh ulama niku ijma nggih ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Jadi kalau baleni malih ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu Nabi itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji.
Jadi ciri utama Nabi itu kedah umi itu ke ibu-ibuan, maknanya layak krok walayak krok walayak ya raiso moco ya raiso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini raiso moco raiso nulis itu jadi sifat sempurna. Nah kanggo sampean ya roh dhewe wong raiso nulis raiso moco. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah itu pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil ghurbi Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki penting ya. Dados wonten kok edan ngeten Mas. Pokoke wong nak iman tenan niku ka'anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian itu sakniki rata-rata ulama dari ini Jordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu dugi napa Jordan. Sakniki tok kono dekne ngerti cawe tok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa roh dhewe, Mat? Paham ya? Kowe apa roh? Kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detailnya jelimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima baina ya. Iki ruwono tenan. Mane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa mukasafah ya ora pati ngalim. Perkarane nek ora mukasafah ke dites itu. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh itu mesti Nabi. Utawa aurajulun aurajulani. Sak Madinah sing roh wong loro. Jadi Nabi ambek aku. Itu dites. Dan Nabi yo nate salah, artinya salahin Nabi. Saking PD ini berkali-kali tiap ono pertanyaan yo diwarai malaikat Jibril, Nabi ngendikan saunab biu kagodan. Sesuk tak ceritani kirenen. Mergo Nabi sangat yakin untuk dalu anggere dekne iskal, beliau iskal mesti ditantangane Jibril. Jibril sesuai Jibril ora teko, meneng yo mesti. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara Nabi salah ngendikan ora muni insyaallah. Ini gua akhirnya Nabi ditakoi saal tukaan rojulin yamlikul masyrik wal maghrib. Gue tak takoi ono wong lanang sing dhisik nguasai wetan nguasai kulon. Sono anak nopo 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab biuka kodan. Akhirnya bareng Nabi selama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan li syai'in inni fa'ilun dzalika kodan illa yasha. Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka anil qarna. Sa'atu alaikum min gunawa dzikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa. Fa'atba anaba sababa. Mulane kula niku bolak-balik ngaji temu-temu matur. Wong ora oleh gedhe Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, bisa orang lagi dalam konteks sanawi, orang dalam konteks pilkada, paham ya? Ngono salah paham gitu. Orang dalam konteks pilgub, ya? Dalam konteks nopo sama. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokannya mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Neng gone silsilah Yahudi ono istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane yo Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus mulai dadi wong barat daran Ishak dadi Ishak. Ana wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul bin Nabi, misale wong pinter listrik opo Ishak Newton. Itu tulisane yo Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton. Wong pinter-pinter misalnya jenenge Brahmana Brahman. Mereka niru Nabi sinten? Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge Jibril Batistuta. Terus dadi lat ngono dadi Gabriel Batistuta. Nah di Arab ya tulisannya nggih napa? Jibril.
wong ceknya Islam jenenge hasbuwa. Wong ceknya maca kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab hasbuwa. Bapake Zidane jenenge anake Zainuddin Yazid Zidane. Wong Prancis ra iso maca, diwaca Zidanin Zidane. Tulisan Arabe ya Yazid Zainuddin. Jadi kayak kuduro zaman Spanyol itu ditahu jadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah itu yo singgone Al-Barkah itu. Mulane tulisannya sih aku Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah. Perkarane iku sekunane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol itu negara napa? Islam. Ya tulisannya yo Al-Barkah. Suwe-suwe dijangkek Al-Barkah. Jadi tulisannya itu akeh sing Arab. Istana Alhambra ini tulisannya Arab Al-Hamra, mergo istana merah Al-Hamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhirnya Al-Qurtubi itu Kurtuba. Kurtuba itu napa jenenge? Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asyibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine Sevilla. Kena ilat Arab nopo Asyibli, ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir penak pokoke penak ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Soalnya kok David Beckham, tulisannya Arab udah itu nak barat muni David. John itu Yahya. Transliterasi Yahya dadi nopo? John. Jadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ada masalah-masalah takhrif. Takhrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ora kabeh, dewe Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi ora kabeh. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai iso nyeritakno putri Nabi Syuaib mlaku kena angin, Nabi Musa untuk wedi maksiat, wedi tenan Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Buri bariku ketemu bapake. Ketika dikai upah Nabi Musa ngendikan kita ini orang terhormat, kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat, rano kamu saya tamu di Barno. Lalu kok nganti roh cerita ngono itu Nabi tak Nabi. Nabi, ngerian garangan percetakan. Jadi agar ngono mesti berkawah. Wahyu, lalu sing disebut engkau nih guri-guri wa ma kunta bijani bil korbi. Saat terusnya wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta sawiyan fi ahli napa Madyan. Itu diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi agar roh Nabi mergo dikandani pangeran. Mergo Nabi layak roh layak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene Pak ngecek Muhammad Nabi ta ora, iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya Nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi ning ayat qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu apa? Kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya masuk Islam dikatakan. Lane kula sering ditangleti ya. Kulon bolak-balik matur, Israel sing saiki iku Israel berdua, iku ora mesti turunane Nabi Ibrahim. Kulon bolak-balik potong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel, tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika, mungkin kowe wong Indonesia nama nggon rono jenenge nggih wong Israel. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik, mulai disebut ya Bani Israel. Ya Bani itu anak tuh. Nah, saya sama tak bedai. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunannya Israel disebut ya Bani Israel. Mergo sing darani Yahudi napa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting diingatkan. Jadi nak Israel ini saya dia umbo. Ya sebagian mungkin iya, sebagian yo. Kena suka terus investasi nang kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani
Itu pentingnya ngaji. Jadi di sana, lah itu tiang-tiang Yahudi nganti saat ini ya akeh sing ngerti kebenaran Islam itu dihitung. Gitu. Dihitung misalnya ngeten ya, rungokno. Nabi ku ora iso mikir, mergo Nabi ku syaratnya ummi. Ora oleh Nabi mikir. Wahyu kudu. Nah Nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya Nabi kudu lugu ummi ku layak roh. Tapi pinter. Nabi ora mikir kan terus goblok. Lihat aja Nabi ku sana didesain aneh fisiknya orang mikir tapi pinter. Orang maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Ya sampe tak kita bedhei. Nabi itu ditakoki wong kafir, dhisik iku wong Yahudi mesti. Dhisik iku ana pemuda jumlah iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku ceritane piye, Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Itu Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salah samiatin sini ini wasdadi disa. Ashabul kahfi itu turun ning gua itu 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu disa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun itu berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriyah luwih 9 tahun. Mergo setiap tahun itu Hijriyah nyalip Masihiyah itu 10 hari koma berapa. Pokoknya gak sampai pinter 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sih kembar. Ini mau kembar nomor betul. Apa mulai gitu. Ini kita sih kembar. Engkau mesti keselip, mesti menang Hijriyah. Engkau Hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30 siji. Hijriyah ora iso 30 siji. 29 sering. Kan iso di logika anak Hijriyah sering 29 ora tau 30 siji berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 3 siji, Hijriyah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah itu pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina wasdadu disa. Ketika kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kanjeng Nabi orang mikir, tapi iso. Gak angel tenan, orang mikir kok. Nah sampean mikir sekangelan wae cek salah. Wong ora nabi. Tapi kudu bangga wong ora nabi kok yo bener. Wis biasa wae nak salah itu. Cara kanca kula orientas nak salah dia mau gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nak wong ora maksum jenengan wong liyane nabi kok kon maksum. Ya done salah ngene iki. Iya gak repot tapi. Wong ora nabi kok kudu wajib nopo? Maksum. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi usere bumi ku Ka'bah pas tengah. Yo lama ilmune pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis yo Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ana medan berarti pas tengah. Apa Nabi nanti ngukuri gitu? Apa Nabi nanti sekolah geografi gitu? Orang profesor doktor Nabi orang ono. Aneh-aneh wae. Nabi dawuhe nganggo wah. Ya saiki ra ono wahyu. Mulane ulama iku kudune yo pinter. Al ulama ora satu lambiak kudune ulama ora pati sekolahan yo pinter. Nah ulama tenan ora sekolah yo pinter. Lo tamat SD yo pinter mergo ulama. Kowe sekolah lara mesti pinter mergo ora ulama. Kowe dokter fikih ambek aku ora dokter go pinter ndi? Lah jajal lah bener betul. Mergo anak ulama tenan di sisa-sisa wirasatul wirasah nubuwah. Dadi warasatul loh. Kulo nate iskal masalah fikih. Tak goleki kitab kowe ora iso. Kira kulo sekakuati salat Gusti pantese sak kula niku kudu tau muka sapa. Niku turu ngipi kitabe sak halaman iku persis. Tak delok yo persis tenan. Ya tapi kadang-kadang tak nggo nak kebentel. Jadi wong itu kudu marisi Nabi. Gue kira kadare aja blas. Bong 11 itu elek, kenapa bong 11 itu? Jadi Imam Romli riyen nanti ditangkleti masalah, dia ini ra iso jawab. Wah kok ora iso jawab, sesuk mangkel dene.
Entah ini dia dua nggak. Aku mau semoco, neng loh mahfud tulisannya ngene, jawabannya gini. Neng kitab iki halaman iki iso persis. Yo muka sapa tenan, 0, sekian detik nanti muka sapa. Mergo al ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nanti muka. Mbok pira kadare. Sampeyan tak ceritani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali iki wa asbitan lil awliyal karomah wa man nafaha famtidan kalama. Wong kudu percaya keramate wali. Tapi wali sing tenan lho nek zaman akhir kan semacam-macam. Ono kuda gaib barang macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah itu berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal gak sah. Jadi wudu ning jeding banyu ceblok nek ora sah. Zaman kuno iku ono blobang gedhi digo wudu ya ora sah cara Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkola dan tidak tahoyur napa? Dan itu bisa nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah mukasyafah. Ada orang habis zina terus wudu di cara kuno itu kedung nama sing pinggir masjid lho kados tembang utamakin kados apa itu. Mboten nak masjid-masjid kuno ana blumbang ya. Riyen nak wali-wali kan mesti masjid ana blumbang. Kok nak santrine rada stres dicemplungno isu-isu kan riyen. Kulo ge menangi wong aneh-aneh ngoten di murid akeh ben salat tahajud tak bungi do dicemplungno napa? Blumbang. Nek kanyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud? Waduh, kulo mau nyai itu. Kulo yang ngoten ora seneng. Tapi ora gedeng ya buat ini biasa. Cemplung aja seneng mesti ra seneng. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan, ya Syekh tub anisina, bebo jogeman mendoso zina. Mergo dekne roh, Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyeblokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina, dekne ngerti nek niku ono batang celeng, misale zina iku celeng. Nak delok tok iku tikus. Paham ya misalnya itu ya. Nah kok Mustafa ngenangan tok ya coro. Pokoknya ono kelas-kelas ya. Nah Rukin itu wis ya nak nganti zina ora tapi wis tikus budi lah misal kok. Nah delok dimatno nganti bocah ilang. Mau iku segede tikuse. Bariku terus ono neh kan nom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansimaya aladillah. Kowe oleh ngurungno gitar kok aja keseringan. Terakhir ono bocah nom kulino nglarani wong tuane jare Abu Hanifah tub anuku kiwalidaika. Kowe aja gemar nglarani wong tuane. Terus 3 orang ini gawok, kenapa anda tahu dosa kami? Aku roh cebloke dosamu, sehingga aku roh kadar dosamu. Sehingga dawe Nabi nak nunggu nyeblokno dosa, Abu Hanifah mukasyafah tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda. Mestine ya misalnya zina celeng, nak ndelok tok tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasyafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham juga maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustakmal itu tidak boleh dipakai lagi. Imam Syafi'i ora darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudu itu nganggo banyu sing mili. Akhirnya wong kono-kono nganggo padasan. Ya modern nganggo napa? Keran. Perkarane nak sing ceblok ben liwat. Wong tahu ngubah najis kok ngubah meneh. Kan saatnya aku misalnya ono wong bar zina atau bar dosa gedhe kono ono celeng kene sing wong saleh terus wudu kan katut kena celeng kan mulane kok jogeman wudune jeding nemen-nemen paham nggih saake celenge do ceblok niku kan repot celeng tikus coro kodhok misalnya sesuai napa. Nah Abu Hanifah terus memangis dungane pangeran ya Allah saya mohon mukasyafah ini engkau tutup karena dengan mukasyafah ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin. Terus